sampeyan nyuwun priksa kalawan aku Nalindring Ndorowati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Ya pancen kepara nyata. Sinuwun Nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya, Prabu Rama Wijaya. Nronjong botol tindakmu. Sumengko nggonmu tindak arep menyang endi? Nedya mbelani kelawan adiku lanang. Lho, sapa? Raden Lesmana. Ingkang pinulasara dening Raden Janaka aku ora nrimakake. Prabu Kresna Semingira, aja gawe pepalang. Janaka bakal tak kendharat. Lho kosek Arjuna kuwi kadangku taruna. Dadi sapa ingkang bakal ngendhak sira kelawan adiku Janaka ya mungsuhe Nata Ndarawati. Gandeng kowe mbelani karo Adi Lesmana, aku ya mbelani kelawan kadangku Yayi Janaka. Apa sira wani kelawan panjenengan ingsun? Sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ketiban Kyai Goh Wijaya lakon sirna margalayu, ketiban senjata cakra baskara ora remuk awakmu aja dundang Nata Ndarawati. Midhanget pangandikaning Nata Ndarawati. Arsa ngedalaken pusaka Kyai Cakra Baskara. Emut kalan pepundhen Sang Wisnu ya Sang Bathara Suman. Sigra ngengake permana jati Sang Rama Wijaya. Sumura bilih Sang Hyang Bathara Wisnu manjing angganing Sang Nata Ndarawati kalumpra tanpa daya. Kulun